karena koyoke enggak cukul. Waduh. Sukete delon cukul, Dik. Berapa sing cukul? Situk tok. Siji. Arep nantek al dicegat banyak. Cak layu. Ayo. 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 Arep nantek al dicegat banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat Mitra Nafa ya. Berjumpa lagi dengan saya Hakim. Sore ini arep nang Tegal iki sahabat. Arep dolen nang Tegal. Delok tanduran jahe urip apa ora. Karo Fafa. Karo Arsi. Karo Wiwi. Ki posisi jalan menuju ke kebun sawah ya. Kemarin nandur jahe, wis ditandur ora tau didelok jahe ini. Embuh cukul mbuh ora iki. Hadi sore ini pulang kerja. Arep ndelok jahe dikit ya. Hadi belum buat konten tentang kebersihan nih sahabat ya. Masih belum ada ide mau buat tutorial atau apa. Jadi ki lihat pertaniannya dulu aja ya. Gimana perkembangannya waktu habis penanaman kemarin. Karena koyoke enggak cukul. Waduh. Sukete delon cukul, Dik. Berapa sing cukul? Situk tok. Siji. Ya sik gurung berarti ini. Mari di Tegalan iki wong-wong pindah mrene matune iki cukul iki lho. Iki cukul iki. Lihat jahe, Bos. Tapi kok kagak ada apa ya? Ku sik kaya metu. Oke. Alhamdulillah. Jarno ke ya. Tapi lek maten kudu ekstra pele-pele iki. Ya ana ta lambai ya. Ayo beti ndak. Ki lihat proses anu iki. Jahe ini cokol apa ora? Iki lo kembang apik, Dik. Ki. Anu kembang apa iki, Bos? Keladi. Keladi ya. Oke, lek keladi wayang. Lambake lek tak pek ya. Coklat, Dik. Jarang sih coklat sih, Han. Lho iki cokol iki. Hmm? Pi, cokol iki ya. Sebagian kurang cukul deh. Ini cukul lagi wisan. Sebagian cukul, sebagian orang ini cukul lagi kan. Jarno men sekalian diwatu naik. Ya iki sahabat ya, penampakan kebunku sing tegalanku mari ditanduri. Iki malah tebune wis. Golek jagung ah. Iya. Golek jagung ah. Sing cokol mek titik san yo, Dik. Yo iki saya sik kaya cukul iki. Saman iso gak sak lombok. Mau dikongkon nggo anu gak gelem.
Iki ya sahabat ya, waduh sukete full. Gua meneh lo dibaleni nek ka. Sok golek lombok dikik. Ki sebagian jahene kayak cukul. Ono sing cukul tapi gak ruwet ya dik yo. Yo iki mari matun tebu pindah rene. Ora ketok jaine blas kok. Endi jaine iki?